ora kok berleren lek video. Ini vitamin lagi. Vitamin sing iki apa sing iki, Ter? Wow. Protein. Karbohidrat. Cel, udah gak ganteng atau Cel? Cel! Udah ganteng apa nih? Lun. Piye? Ya mangan kelek kok iki. Iki kelek. Sing akhirnya bongkang muncul nih. Mari tekan diri, Kang. Topo, Mas. Topo, jadi gue sakit. Iya, topo yang mau sakit. Iya, gak ada nih gue. Ya, sampo waras. Bisa kumpul, kan, Bek. Bisa kumpul, Mas. Kota kalem, Kak, sakit. Kota kayu, Bo. Proses mata yang gede. Bapak itu bes. Rombak. Sawana aku ngerombak rai. Bagian macak ya Pak Ujo. Kok ini ya. Dudru-dudru juga belum bosok anu. Ker. Belum bosok dudru-dudru nih rai nih. Kok ini macak ini. Bisa ambil jauh. Oh itu, siapa nih tuh? Biar gak ngawul. Kenapa gak awal? Mau ngajen.
cel yo sapa to dul aku menggegep yo aku menggegep kapan yo buah yang kali karena bungkum ya di sumuk kemboknya kemblong kemblong udah sehat geng alhamdulillah sehat enak di oh iki malah sehat bagi yo iso geng geng adikannya apa bego karena nyawang lu nonton bamba enak nwe enak kok no paksa bamba neng kali oke banyune kalem suwante ya piye yang sumbernya sesat ya aku suwante tapi nikmat orang kan mau mbak kan bayang nong ini sekarang ya ini musimnya kan musim kemarau hanya mungkin tak betul banyak jadi sambil menikmati kalau tadi harus sesat boleh seperti saya boleh suwante suwante ya bapak nggak harus dihayati Action.
Wes. Ya kono kok dipedhot to, sing jamu enak pisan. Wes sapi. Action. Keras. Keras. Wis ora tau tampil malian. Biasane HP kanan. Punya mang kamera we. Thank you.
Ya, wah, Keng, Bung Keng, ayo Keng. Teng Keng. Langsung aku pedot nih apa? Bisa, bisa lihat kamu. Kamu apa? Bisa, pasti langsung iya pedot. Langsung. Tengka. Teng. Marai wong saiki iki kebanyakan padha seneng. Yo marai wong saiki kebanyakan iya. Yo marai wong saiki iki kebanyakan. Mumet gak sih? Yo marai wong saiki iki kebanyakan iya. Padha seneng ngaton maksiat. Yang kotor berat juga kau betul je juga ngakon eh juga boleh yo juga kotor ngakon soat ayo bila so kena di sangat balang akhirat juga jangan kalau mau tap ayo ini tomat ayo menol. Mikmu, mikmu, sedikit nih. Marai wong saiki iki, kan kok semua maksiat. Ini gak foto, gak foto aku nih semua. Nek bisa nih. Lah, so dengan akhirat tidak dibilangan harus molo. Ya degane kok nyapo iki, Bos. Kok nyapo iki ta itu kita. Adegan 18 plus. 18 plus. Umpu-umpuan. Umpu-umpuan yo dul miji. Kulunan nang isor dhewe. Heeh, terus. Pakone dhuure. Peratane dhuwurku. Iya, kecepet nang dhuure. Tambahan kancil. Tambahan kancil. Ya, kancil. Wah, kancil ora kok berleren lek video. Heeh. Kita amin lagi. Vitamin sing iki apa sing iki, Cil? Vitamin. Protein. Karbohidrat. Cil, undang ganteng atau Cil? Cil. Undang ganteng apa nih? Pak Widodo ya. Ini. Coba kan. Satu. Dari tinggal aku udah jogi. Ya apa, Bang? Hah? Yang gue iki. Ini anu iki, ngene. Cuma. Kok mung gowo. Ya. Yo ki mung cirik. Lun. Piye? Lah, Bang. Kan lek Bang.
ngadu kabeh. Gok ya Den. Action. Kurang wae kurang. Hah? Lha lho. Kayak wong kaget banget iki. Kurang greget. Hop. Lu kok menyendiri nyapa toh, Dul? Nyawang kalo. Gak tahan toh? Nyekol biha. Nyekol biha ireng. Nyekol biha. Keng. Bungkang. Mantap. Enak buaya buntung. Balik. Enak bajul. Enak buaya buntung. Ya, selamat pagi Alun. Ya. Hop. Panggane kene. Gak panggane kene. Kok Roro nggo iki juga kuwi. Action. Apa to, Mbak? Aduh. Aja coba. Oh, iya. Enggak. Aja maju. Enggak kok. Action.
Tak lorong ini tak. Dibantu cahaya bos wis surup. Dah kok, Pak. Lah, apa mbok mati wis tak. Lah, ngono tok ya, ngono tok. Apa ngene tok? Gini ya. Gini ya, kamarnya kayak gini. Tok tok, lah itu sendiri ya. Dan aku kok belayu wong. Aduh. Hahaha.